Derek mangan ayo
Bagio nderek memuji mugi-mugi menapa ingkang pun jangka panjenenganipun Bapak Sukamto mangkil tansah lestari saged rumebel dhateng kula panjenengan sami Kakang. Iya. Wah, beneh karo padatan kadat nek matur ki celewonan kok dadi genep. Ya gembuh iki lemboke waya rene aku ki ya mung sumbangan mengko gak ana kersa nambahi. Nambahi pangestu Kakang Patih. Injih Kanjeng. Ingsun mundut sekecak nolonggo hiro. Injih. Temenggung. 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 Injih. Kadibaran bocah Temenggung. Kau saya tahu. Dene jeneng siro ingsun dawi. Injih. Jogo tapel watu soneng projo kene Temenggung. Sampun boten nonton kirangipun Kanjeng. Aman damai terkendali Kanjeng. Ngono. Injih. Ya syukur kita Temenggung. Senapati. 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 Aku. Iya, Senapati. Senapati. Aja wae kowe Senapati arep matur. Kula Kanjeng Senapati Yudanegara. Nun inji. Jeneng para ingsun dawuh. Inji. Gladi para nom-noman sing supaya kanggo njaga katermaning praja kene kepiye sampun cukat tampil teng kinas Kanjeng. Ora ana sing ngucu menawi wonten parang muka saking monca nek hari bakal nglawehi. Nun bakal nglawehi. Hah? Oh lah budek. Nglawehi tegese ngrampungke perkara ngono. Sampun mboten nguciwani Kanjeng. Ngono. Nun iki. Ya syukur kepenak nang nunggu. Siwa Patih. Patih. Dadi Patih. Menika para nayaka Siwa Patih. Dadi Patih. Sampun Patih. Sayek saeka kati Siwa Patih. Lah ora aku Patih. Aku adipatine kowe Patih. Piye? Aku saiki adipatine Bapak aku Patih. Wah mbok yo wis. Lho wis to iki gek nyanyi wae to, Pak. Ayo lungguh. Gek nyanyi wae. Patih. Lungguh Patih. Patih. Nggih kula sinuwun. Da samet. Pangestu dalem sowan kula wilujeng sing ngepangabdi kula konjo. Genep tata traksila. Nggih. Mundi dawuh sampean dalem. Da samet ta. Pangestu dalem wilujeng. Bojomu sik urip. Tasih kan. Ah isih. Asih. Ya. Temenggung. Nun sewu. Temenggung. Nun sewu sinuwun. Bocah Temenggung sampun pamit kalian kula badhe nindakaken kewajiban kalau mboten saged sowan wonten ngisor sampean dalem. Kula iki kabeh hangaturaken sinuwun. Temenggung ora ta kok. Inggih mboten. Senapati sami sinuwun. Gandeng menika wancinipun pedamelan ingkang kathah
Mila piyambakipun ugi boten saged sowan. Ya ora teko. Mboten. Ngene Kakang Patih. Sambar mbledhek. Wong kira kalau gampang emosi, wong urip ki nek gampang emosi, mongko wong gampang nesu kuwi kembangi lara. Ngono lho. Lah ya nek nesu ki kembange lara, lara kembange pati, nek pati kembange sebesek karepmu. Lah sana wis sayah kemboso, gilir aku prajurite do pamit kabeh. Oh ya ora apa-apa to. Ki karepmu ki kepiye to, Des? Ora ngono-ngono kuwi. Wong kok ngono lho, sembrono. Gawe erosi kuwi. Erosi, emosi.